sampean ki ganggu aku ngalih lah kene wis anteng kok. Lho aku kan membaca dari gerak-gerik. Dek Mega kan arep omongan karo Mas Doi ngene kalingan awakmu ngono lho. Harusnya ki Dek niki tekne rawani ngomong. Oh ngono. Piye po ning jeron kotak kono wae dadi cepet. Alhamdulillah. Alhamdulillah ya, Nduk. Iya. Bengi iki awake dhewe dikon nglimbuk cange alon-alon. Gundule sikik. Ha iya. Biasane iki nek melangkah sikile sikik, saiki gundule sikik. Ya. Dotah dhewe-dhewe. Ha iya. Apane ora? Iya, Kowe kudune nganggo jurus apa kae? Awake kudu iso dientengke. Ya. Wus. Ngono ta wae. Ya. Dadi carane ta? Ya, iki nek Piyai Putri, ya, kuwi kudu njipuk angin ambekan sing sak oke-oke. Ya. Ora le iso munggah. Kuwi jenenge jetpack. Wo. Tandha nangine. Anule iso marahi ndorong ya saka mbah. Lambemu mak ya. Alhamdulillah ya Nduk bengi iki awake dhewe dikon nglipur para kawula masak kaya para warga masyarakat ya. Warga awake dhewe nderekke sinuwun Prabu Mbel Kejuel Beh. Ya. Bengi iki awake dhewe sowan nendi bengi iki? Bengi iki papane ana ing Laguna View Depok Parangtritis Kretek Bantul ya. Kula nuwun saderengipun uluk salam ya. Kula sak rombongan kalian rencang-rencang saking GNKDL ya. Apa wi Gunung Kidul ya. Saking Gunung Kidul kula kalian rencang-rencang saking Ansor Laras ngaturaken kula nuwun wonten ing Laguna View Depok Parangtritis Kretek Bantul ya ki tepate ning Pantai Depok Nduk. Oh ngono. Alhamdulillah ya. Bengi iki acarane apa? Bengi iki acarane ya kuwi ulang tahun LSM yang ke-1. Oh, LSM ki apa? Lasem Du. Ora aku ki takon tenan. Lasem kuwi langsung didol kimpul nek ning campur sari. Iya. Pancen iya. LSM ki ya kuwi lembaga sosial masyarakat. Wo, Iki ulang tahune lembaga sosial masyarakat ya LSM sing ke-1 ya iki LSM Tri Nusandu. Wo ngono. Sing diketuai umum ya kuwi dening panjenengane Bapak Haji Rahmat Gunasir ya. Mau sore wah jan pancen piyaine luar biasa ya. Pancen nek nuwun sewu amin sewu nek ditonton nek disawang piyaine mibawani ya. Sangar ya. Ning pancen piyambake nglembah manah ya dermawan marang sak pepadane ya tansah nengenake marang kabecikan lan wah pokoke panjenengane piyaine luar biasa Nduk. Wo ngono. Aku pas nalikane panjenengane rawuh ning guboku ki ya nalikane rembukan ya. Neruske rembug perkara iki aku pas arep mayang ya kek ndelalah rawe ya nuwun sewu wis wengi ya dadi aku dhisik panjenengane rembukan karo papah ya. Papah gedang apa piye? Karo bapak wo ngono. Ning aku ngaturke panuwun ternyatane bengi iki luar biasa tenan ya.
adicara ulang tahun LSM Trinusa yang ke-1 ya. Kanthi adicara iki awake dhewe ya melu nyengkuyung sartane njurung pamut sinduk nderek ndedonga ya. Muga-muga kaleksanane adicara iki mau ndadosake srana rumakete para warga masyarakat ya marang sak pepadane ya siji lan sijine para warga kawuling masyarakat ing Kalurahan Parangtritis kene tansah rukun ayem-ayem tata titi lan tentrem sinamatan daya dinayan ya amin ora ana gecekan apa-apa ya sartane muga-muga dilancarke usahane para warga masyarakat ya sing tani ya sing buruh ya sing bebakulan ya sing nelayan kabeh digangsarke dilancarke kalih sing sambikala ora ana rubeda lan ora ana halangan apa-apa amin pandungane ngono pandung aku tekan tuwa lambemu kowe sing misake nyawa kleru oh ya awake dhewe atur panuwun lan ngaturke kula nuwun ana ing bengi iki mapan ana ing kelurahan Parangtritis ya uga aturke panuwun karo panjenengane Bapak Lurah Parangtritis ya uga rawuh panjenengane Bapak Kapolsek Parangtritis ya kabeh wae bengi iki rawuh ya matur sembah nuwun sanget papane wiyar ya mak wiyar mbok kowe arep kipu ning ngarep kowe wis bebas pokoke ya pancen jembar tenan dasare panggunge rejing ya rejing ayo wis pokoke kuwi ya iki sesuk bengi sih ana acara gedhen meneh Nduk luwih gedhen ngono apa mak dangdut gedhen pokoke ning kene dangdut gedhen oh ya arep delok nek ora ana jadwal ya ning delalae ana ya wis berarti ra sida ya ben kanca-kanca wae sing mrene ya langsung bae iki gandeng wis jam 12 kurang ya setengah 12 iki bengi iki dikancani karo panjenengane Mas Gatot Jatayu utuh Mas Gatot Sujarno wo berarti ditoke Gatot Sujarno ya karo Mbak Uut Salsabila wo ya langsung bae dijumenengake ya apa sepote jeruk garut wo ya tak bukane celuk bukane celuk ya men jumeneng Mas Gatot karo Mbak Uut anu metong-rong kebak anu berarti mangkat nek wis kebak heeh gila ayo jeruk garut manis rasane monggo Mbak Uut Jemberut jeruk garut adune manis rasanya kecil mayake kenawon teras kaci rebut tak berengut Jemberut emang kenapa waduh akang cicing bae tenawan Jeruk garut yang ini asam rasanya kaci jantung kuno deras ke Bandung Jemberut ayak kenaon neng apikah pada di candu Geng dalu mas Sugeng dalu sehat-sehat ya mas kemarin baru pulang di Bekasi ya iya dari Bekasi gue aduh dapat oleh-oleh apa kemarin gak tahu pulang Mazda Mazda dari Bekasi dari Bekasi iya jauh ya mas ya iya jauh naik apa kemarin naik apa kesananya andong oh Kamu tuh aneh juga, masa nanya naik apa? lo kan maksudnya so pesawat so kendaraan dong berarti naik. duduk di muka dong ya enggak juga kan anu gerobak mobil oh lah ngoten lho lah kan naik dalam istimewa aku duduk di muka berarti rono numpak andong berarti lu ning rayap kan yo Muka kita tegese ngarep ngono.
Muka ki ndi? Ngarep. Oh, dadi nek muka ki ngarep ya. Sugeng dalu Mas Nggih. Jarno. Sehat selalu sugeng dalu ki. Mas Sujar, ini tak jenenge Mas Sujar. Iya, aku Jarno, Tokno. Tokno wis dibenke wae. Oh, wis ben karepe. Ditoke ora metu dhewe. Iya. Ning anu Mas, ning senine niku nek ditokke kok kene. Kan metu dhewe iki ora nggo spot ki ora senine nek ditokke niku beda sensasi lega. Apane ta? Iki malah Jarno kok ya metu dhewe. Aku arep metu, kok sik spoti akhirnya ditokke lagi metu. Oh. Disepoti lagi metu. Nah, ngono kuwi. Iya. Uduk. Sugeng dalu Mbak Uut. Sugeng dalu Mas Nggih, Da. pripun kabare? Alhamdulillah. Nggih kados mekaten kuru-kuru waras. Wah ya sing arep Ora apa-apa. arep nuwun sewu arep kuru sing penting waras. Nah, Nggih, Kula dari ki ya kuru ning waras. tinimbangane lemu ra sehat. Lah, Mending kuru lara-laranan ya toh? Kepiye ki, Bu? ora sing arep kuru ora apa-apa sing penting waras. Sing Kula penting niki waras. kuru ning waras. Lah kaya sing bonang niku gedhe ning ora waras. Oh, lagi kok ya. Urung mari to, Tren? Urung mari kuwi. Nggih, nggih. Gejalane werna-werna. Niki ulang tahun LSM Iya, Trinusa. Trinusa. Yang ke satu. Iya, itu sangat ideal untuk menginjak yang ke Dua. Wah, eling no. Heeh, isih eling aja. Ya pokoknya ngucapke sik no Ya. Mas Gadot. Untuk LSM Trinusa selamat berulang tahun yang pertama. Ya. Semoga sukses, sehat selalu, semakin solid, semuanya dalam lindungan Tuhan yang Maha Esa. Dan tentunya selalu setia dengan NKRI ya Mas Yogi. Iya, Dan tetap nguri-uri budaya. nguri-uri budaya. Contohnya mengiki. Wayangan. Wayangan. Dalangi ulang tahun. dalang viral Mas Yusuf. Saking GNKD. Gunung Kidul. Lah, KDL ya. GNKDL. GNKD. kurang L wae ora masalah. Nggih, niki mau pun ngobrol-ngobrol wau kalian niki sing mangarsani LSM-ipun Mas Londo ya. Oh nggih. Mas Londo ya. Nggih. Bener ya? Ngobrol-ngobrol. Hah? Bincang-bincang. Aku mau ngomong apa? Ngobrol-ngobrol. Salah sih bener ki ngobrol-ngobrol. Nah, iya. Ngono, nggih. Bincang-bincang. Bincang-bincang. Ya. Ngene iki berarti. Bincang-bincang ki ngene ki lho. Strike. Bincang-bincang. Eh, Mancing-mancing ya. mancing-mancing. ini Bintang tamu. Aku ki arek gerak apa mancing-mancing. Mas Londo wau atau Mas Londo. Mbah Londo Bang leres. Londo. matur Londo nuwun. insyaallah wonge kalem tapi nyambut gawene sregep. Wah nggih. leres. Londo. Tegese? Le nyambut gawe alon-alon ora kokean kondo. Nggih. Tegese sedikit bicara banyak bekerja. Nggih. Weh. Rangkasi Sik. gawe. Sedikit bekerja banyak Sedikit sedikit bicara banyak banyak bekerja. Ya. Berarti sampean ngeloki Mbah Londo lho ngono kuwi. Ngeloki apa? Ngeloki maling. Kok maling kowe? Lho sing sedikit bicara banyak bekerja ki apa? Waduh, Mbah Londo. Ayo, Maling apa kuwi? Iya. maling hatiku. Pak ujung-ujungnya. Alah. Terima kasih Mbak Londo, luar biasa. Nggih, Matur sesuai nuwun. dengan namanya Londo, Nggih. priantune dhuwur, Nggih. kulite putih kaya wong asing, Mas. Pas, terus rambutnya ya pirang, Nggih. itu sesuai dengan namanya. Iya. Soalnya ana Londo iki sing kulite malah ireng ya, Mas. Lah. Niku saking Taliban. Niku ireng ya. Taliban, Heeh. maksudmu? Londo saka Taliban ki ireng. Nek tali rapiah kan iso kuning, iso putih, iso ijo. Taliban nggo ngerut gundul. Ndak mulane niku. Aku Ora seneng. ngono. Angger gawe dalang emosi iki sukses jenenge iki. Kowe iki jane tukang memancing kok. Lah iya, jare Iya. bincang. Nggih. Nggih. Luar biasa yang menyaksikan malam hari ini kita sapa masyarakat Nggih. penduduk yang ada di sebelah kiri panggung, kanan panggung maupun depan panggung. Depan panggung. Kompak semuanya menghadap ke sini nggih, Pak Bu. Nggih. Enggak ada Nggih. sing madhep. Pak Lurah kula nuwun, Pak Lurah, Lurah. Parangtritis, Pak Nggih. Topo, insyaallah Nggih. pun kenal akrab, Mas. Esuk wau nggih sempat telepon Pak Topo. Oh nggih. Ning mboten telepon kula, pangapunten telepon sinten mboten ngerti. Ning sempat telepon, mosok lurah ora sempat telepon. Sempat lah. Tak kira nek telepon jenengan terus. Mboten telepon kula, pangapunten ning sempat telepon esuk wau. Kula nggih matur nuwun dhateng Pak Duko. Nggih. Ingkang sonten wau nggih sampun ngebel. Oh, Nggih, berarti din-din ngono. Pak Sikit.
Ngebel sinten kirangan wau. Iya, Matur nuwun nggih. Heeh. Ning mbok pilih tembang-tembang wonten monggo Oh, wonten. pamundutan napa mawon. Nggih iki soalé wis mulai klik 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 klik. Ora nek aku ngrasake malah iki awakku iki pas sumuk, Mas. Nggih, terus Dadi iki angin semridit ngene iki seger kaya ning pinggir pantai. Soale Mazda kan dari semuanya kan bergerak. Ora ngono. Tapi. Oh, jujur, Dibela kok malah jujur. nggih jujur ora apa-apa ya Mas. Tenan lho. Ora adus ki ora Wah. apa-apa. Pirang lho. Keceplosan aku. Ora apa. Mboten apa-apa, sing penting kan raup. Ah, wah iya. Yo adus kok nek ora raup tetep glebi. Wah, heeh. Mergane adem nggih. Bener. Nggih, yo nek adem yo nggo jaket lah adus santai. Wong adus terus ya orang mesti wangi kok. Nah. Apa ya, Pak? Iwak kae tetep amis sambune. Oh iya lah mriki cerak iwak. Ayo. Iki ning pinggir pantai ya Mas ya. Pinggir pantai, Mriku ya. pantai napa Pak? Depok. Pantai Depok. Wingi ya bar Mas bar sedekah laut Pantai Oh, Depok. nggih. Ya biasane niku sing dipercaya dukuhe bungkus Pak Nggih. Sigit tahun iki ndelalah ora dipercaya. Lah, Soalnya payu dhewe ngono lho. Kemarin LSM Trinusa infonya juga pada malam 1 Suro juga ada upacara adat di Parangkusumo. Oh, Luar nggih. biasa. Luar biasa serak pantai. Nggih. Banyak yang bekerja sebagai nelayan ya Mas. nggih Nggih, leres. Mbak Uut, Ngopo? pertanyaannya siji. Nelayan tuh kalau mau mengarungi samudra, apa yang pertama kali disiapkan? Ayo. Lo ya lo jelas toh. Apa? Mengarungi samudra itu yo nganggo numpak perahu. Ora. Lah apa? Karung, Mas. Mengarungi samudra niku sing disiapke karung. Mengarungi, jenengan ajeng ngarungi pasir napa sing disiapke, Mas? Yo karung. Lah, iki mengarungi samudra. sing Ora. Siapkan karung. Ora nek samudra semono ngene karunge sepira? Lah nek niku kula mboten ngerti, sing penting nyiapke karung soalnya ajeng mengarungi samudra. Wah ya wis. Iya iya. Ning Logika. kita bermain logika. Ayo bener. Wis oke iwak. Keplesetan kok iki ya. Aku seneng nek nang kene iki cerak-cerak iwak. Lah Ono iya. sing iwak iso Berarti, dadi. Lho kene iki ono sing iwak sing luar biasa sing Apa? nyebut terus nek adem. Apa? Iwak apa? Hiu. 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 Iki lho dadi iwak kabeh do nyebut. Hiu. Iwak kok kian sebut hiu. Iwak hiu, ora iwak nyebut ku jenenge hiu shark bahasa Inggrise. Nggih, iwak warna-warna. Ten transit niku wau ya aku nemu iwak. Apa? Kuwi iwak sing marake mangkel, Mas. Apa, Mas? Lah iwak entek segane ijik. Kuwi iwak sing marake mangkel. Ora dintekke. Ya terus imbuh kok. Oh iya. Monggo kowe arep tekon iwak apa sisan mumpung ning kene. Heeh, mumpung iki sing dirembug mumpung iwak iki. Iya. Berarti iki engko enek iwak iki engko. Ana. Aku urung nemu. Urung nemu iwak. Urung nemu gampang. Sesuk rak yo nemu. Ora bakal do turu masalah iwake. Soale kasure teles. Ora iwak ora tau turu kok. Sebabe niku. Lah yo kuwi mau. Oh iya sing kasure teles ya. Ah iya. Aja meneh iwak Mas, kula wae nek kasure teles jan ra tau turu. Trocoh apa mergo ngopo? Kasur kan nggone jero. Kowean. Layange napa men? Piye, Dik? Dadi iwak? Iwak apa, Mas? Hiu. Nggih. Nek piyayi kene wis kulino kok ya, Mas. Iya. Sudah bisa mengadaptasikan diri. Dadi ora enek sing kademen. Ah iya. Ya dasare ya mosok to ya arep nang oke. Iki ana layang Mas. Kepiye ta kuwi? Tak kira nek arep golek anget-anget napa piye. Ora. Iki ana layang. Nggih. Saking sinten? Saking Mak Suparno Hadi Prawira saking Osimo Tokyo Jepang. Haya. Haya. Kugar lo, aku Kuwi Cina. bakar lo. Kuwi Cina. Tokyo ki beda to? Tokyo ki Jepang. Oh. Aduh, aku ngerti ku Mandarin ya, Mas malah. Aku neng omah ya anu kok sok njaga Tokyo. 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 Toko. Oh, Tokyo. Kok kan Lah ya tokone Tokyo. Iya. Aku nek kula nek nang omah ora njaga toko, Mas. Lah napa? Jaga tangga kula. Kan usaha. Saiki Pak, Mas Yusuf dalang. Heeh. Mega sinden. Sinden. Heeh. Terus Mas Roni gendang. Gendang. Tangga kula ya ndek usaha. Apa? Usahane malah ora tau kasil, Mas. Napa? Kuwi tukang cukur. Heeh. Lah jenenge iki Radi. Heeh. Gek ngarepane omah ditulisi Radi cukur. Ki seprene buka ora ning wong soroh ndas, Mas. Kaya
dong iki radi potong rambut. Lah kuwi ora dicukur. Lah ya kan sing mlebu. Utawa Ono ki ora dicukur. Ayo ngertine ora dicukur. Nggih. Ha iya. Iku sedulure Radi Jahit. Ya iki Pak Suparno Hardi dari aslinya Purbalingga. Ya. Iki anggota Mas Daga Lovers. Nggih. Nyuwun eling-eling Banyumas. Nggih. Nggih, napa dadi ati duet berdua kali Dik Mega kali Mazda bawane. Wong nggih sawer 500.000 kagem Mazda kalian Mega. Matur nuwun. Matur nuwun. Kepencet. Oh, dadi nek kepencet unine ngono kuwi to. Dan nek kepuntir. Ada WA yang masuk, Ya, Mas Da. wis sing gawa HP. Ya, dari Mbah Londo, Nggih. Dewan Ya. budaya kita. Minta lagu Kutut Manggung. Nggih. Sudah nyawer ini 300.000 buat Mbak Uut, Mbak Nggih. Niken dan Mbak Lia. Oh, Wah, nggih. ini dari Dewan Budaya. Nggih. Anu nek kula wis mbok menawa rai kula ki wis ketok cukup dadi ora usah disawer mboten napa-napa Mbak Londo. Ora terus nesu. Lagian kowe iki arep tak nggo ngopo lho? Arep tak nggo ngopo? Duit ki luwes mangsane ya Mas. Ah iya. Go ngopo-ngopo kena kok. Nah, Kebutuhan ki akeh wong wedok, ngerti ra? Apa Akeh ini? klambi wae akeh wong wedok nganggone. apa iya apa? Heeh. Apa bae? Etungen. Lah ngerti sing dienggo wae ora kok kon ngitung. Napa rene iki mau? Ya, Mbak Mega sing dikersake. Heeh. Ayo, Iki urut saka kulon dhewe. Oh, berarti sing kecedhit saka kulon. Ora. Lah urut saka kulon iki berarti sing kecedhit saka kulon iki. Oh iya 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 iya. Nggih, nggih, nggih. Diurutkan, ora terus urut Oh, iki tak. ora. Iya. Heeh iya. Ayo, Dik. Heeh ayo. Nggo jaket ora apa-apa nek. Maju arek kumlan apa-apa. Ayo sepati. Iya, seperti ya. Pindah sih. Nyolot. Ya, pedut. Yo. Nggih, ngaturaken sugeng dalu. Eh. Selamat malam, sugeng dalu. Sehat ya Sugeng dalu Mega? nang sapa? Alhamdulillah. Dadi iki basa Jawa, kowe bahasa Indonesia, Oh, iya. aku bahasa Inggris. Arab. Oh. Iya. Napa? Sugeng dal. Sugeng dalu. Selamat malam. Mbak Doisa. Piye? Piye? Mbak Doisa. Mbak Doisa iki iso Selamat malam. Nah, nek esuk ki bakdo subuh. Oh, Bahasa iya. Arabe, Mas. Selamat siang. Bakdo duhur. Selamat siang menjelang sore. Lah. Jamak kosor. Berarti gabung sisan luhur karo ngasar. Iya iya iya. Yo. Heeh iya. Gitu kersake tembang apa nih kamu? Apa dadi apa? Dadi hati. Dadi ati. Oh iya, dadi hati. Iya. Wis aku tak dadi usus ben. Wah, Dadi- koncone dadi- ati. Emang dadi hati gur dicacah-cacah bakul bakmi kok. Heeh. Dadi rempelong lho ya ya. Kowe ya. Bawane, Dik. Anjeh, niki sios duet mboten. Oh ya situ ana Dik. Lah pun transfer lho. Wes ta ya situ. Sampun. Tenang dibagi kowe iki. Hawane dingin, kamu jangan ya. Ora. Aku tak nggawa anglo terus menanget. Emang dia dingin ya? Iya. Kon meguru karo Pak Ding ora dadi panis kae. Panise mergo apa? Anu Mas, nggo anglo niku wae lho. Jare jenenganmu nggo anglo. Tetep kecanda tak ubengen aku. Syukur. Ayo, ayo. Kowe mosok aku. Kowe sih, mosok Mas Dase. Mboten maksudnya ajeng napa bawane ngoten. Sakarepmu. Lho, kuwi diberikan apa jenenge? Hak. Nah, kono biasane takoni arep mak apa Dik terserah. Kuwi Tak wales. Ya. Gegerane wong akrami. arep mak apa Dik? Terserah akhirnya tuku pop mie. Nah, iya. Niken, kowe engko aja kalah Ken. Tuku dangdut mie kok Ken. Iki wis seneng pop mie. Ya, aja kalah. Heeh. Jasmine. Engko Jasmine. Heeh, metal mie. Mas Gadang. Dalem.
DP sudah saya terima. Ora masalah. Terima kasih Mbah Londo, matur nuwun. Iya, bar iki langsung pinangkani ae nak mama. Wong arek omah-omah kuwi modale ora bondo ora rupa. Bondoe gampang tek, rupa ya iso perot. Heeh. Ento Dewi tak warai ngono kuwi. Sing ora entek-entek apa? Iki terusane iki engko. Ora maksudnya kan jare nek Bondo gampang tek. heeh. Nek rupa iso Nah, perot. kan bondo gampang entek. Heeh. Lah nek garane wong rabi sing ora entek-entek apa? Sing ora entek-entek iki apa ya? Ayo. Padahal ya tinggo terus. Apa? Oh rasa. Oh iya, bener. Wong rabi kudu nggo rasa. Arep tinggo terus ora iso entek rasane. Kaya air laut ki kadang ana pasang surute. Nah. Ning rasane tetep asin. Astep asin. Mergane ngerti? Ditilat. Oh iya ya. Lah nek ora ngerti, ora ditilat apa ngerti nek kae asin. Wah bener. Iya. Ya, saya pinter kok nawar Pak D 3 dina penak. Gila. Aduh. Hati pawi pawitane ati. Ati Pawitane ati. Modale ki ati sih. Iya. Atine wis Dadi cocok. Wis gampang. Anglae engko gampang. Oh iya. Karek Luput pisan. karek arep ditempatke ning posisi apa iki? Sing penting atine Wah, sing penting cocok, sing penting gelem. Kowe rada rono sithik nesu, ora sida men. Nah, ngono kuwi. Aku iki lho, Sing sok nesu sampean apa iki janjane? ora umpamane aku lho kon ngecer wae bayaran. Wedong ora. Mboten. Wis kok ben dipoto nek ora dong. Ger Mas. Lagi iki ana mi diuyup ki nek ora yogane jenengan. Duduhe. Asin. Oh berarti nyiduk mburi kono mau nggih. Ya ila jare sing asin kono. Kuwi kali. Oh kali to. Kono sing laut kono. Oh sing laut kono. Ya beda kayaknya. Yen gampang luweh gampang. Cerak laut tetep karo ngomongke bab iwak tetep kok kuwi nek dadi sindene Mazda Pripun? ibarate iwak kuwi iki dadi iwak bawal. Lah Apa? pripun? Bawal? Mesti manutan. Kok manutan? Bawalah kemanapun kamu mayang Mas. Oh iya. Piye? Wis puitis urung Mas aku. Oke. Dadi iwak apa mau? Bawal. Bawal. Bawalah Kemanapun nek jenengan mayang. Oh. Piye Mas? berarti mayang. Heeh. Mangkat mayang. Heeh. Heeh, iya terus. Nah iya, semakin paham nanti ya toh. Piye Mas nek dibawa nek pas mayang tok? Lah iya. Lah iya. Sekolah gitu nang sekolahane dhewe. Lah iya. Yen angel Angel. angel langkung. Nah, iki sida anu mike iki sida duet ora, Mas? Hah? Sida duet. Di situ no. Oh iya. Wong request jenengan wis ditransfer to, Heeh. dilegani Mas. Oh iya. Nggih. Apa cakepane? Tan kena tinumbas Oh arep. iya, ka wis arep ngono ya. Ya nek kene wis ngono ki gek jenengan ya gek melu ngono. Ya. Tan kena te tumbas harata. Ya. Sapa? Aku apa kowe?
Jenengan riyen. Oh iya. Oh, lah. Gatot ki aja ning kono kuwi iki ganggu rene. Lah aku ki dasare seneng ganggu. Ora apa-apa Mas Gatot. Aku ki wong Ngaling-ngalingi. pengganggu, aku tukang ngisro. Dadi ini misalnya dikisro, ya ora apa-apa. Lah wong iki karo kuwi ora rumangsa terganggu lah kok kowe malah sing Salah. kecuali nek ki Dek Mega ki Pak D sampean ki ganggu aku ngalih lah kene wis anteng kok. Aku Loh aku kan membaca dari gerak-gerik. Dek Mega kan arep omongan karo Mas Doi ngenang-ngene kalingan awakmu ngono lho. Ya, harusnya ki Dekne ki tekne rawani ngomong. Oh ngono. Piye po ning jeron kotak kono wae dadi cepet. Ari Mas ngono ge. Iya Dek, ngono gelis. oh jero gawan kotak ning jero kotak. Iki cempala podo to kayak ngono kok Kiai. Ayo. Lah niku jenenge napa? cemolo. Lah nggih, lah apa kleru nek aku muni gedang goreng niku Ora. kleru. Ngono, ayo Dik. Lah engko nek seperti kleru apa ta ngono? Aku tak kene iki. Ngono. Dise awake dise wong tuwa iki sampe. Iya. Kono kan wis couple. Sapa? Aku Jenengan riyen. Oh iya. Nggih. Golek sing kaya ngapa nyatane lakon saprene gandra wakasane malah bangun Semakin paham. Nek sing tak kon miwiti Mas Dasik nganggo dadak mandek ngene iki. Oh, iya. Ning nek kowe mau bakale ngudur. Mergane ngene, tak wet-wet. Nah, kuwi. Iya. Aja cepet-cepet. Nganggo leren. Ayo. Karo kilo ngerti ora cilik saya iya piye Mas Garot Jos, apa nih suarane Mas. oh iya Pokoke diwet-wet ngono Mas. Kok dhewe duet kaya Mas. oh iya engko tak kan duet Lagunya Ning apa? nek duet karo aku mesti kowe gur kemegelen kuwi wae. Iya, sama Mas juga. kemekelan mergo risi Ora sing nyawang rai no. Ya ukur-ukuran ora nek nyawang rai. Sama. ya as hey as oh Kowe iki penggemare jenengan manusia sendok ya ning lho Mas. luar biasa Jos.
Piye? Jos iki. Apane? Jan anu Mas, sing joget ngarep lho Mas. Ha. Terangane ora kalah karo ula. Lah kok Lah kon aku enene ula sendok nek kene malah ana manusia sendok ya Mas. manusia Semangat ya Pak De. Heeh. Iya. Jos kae anu sing aku marai salut mbok nang ndi lho Semarang. Magelang. Nanti-nanti iki beliaune iki nderekke hadir gek montoran. Kuwi sing wah semangate luar biasa demi nglestarekke budaya Jawa ati lho. Montoran ki ben gampang kok nek ana sendok ning dalan jukuk, ana sendok ngono terus ya Mas. Nek kok mobil kan ra iso. Terkan juga manut. bisa menghibur nek misal sinden atau yoga lagi bad mood kan nek anu beliau tadi. Wah, Bad mood ki apa ya? Apa Mas? bad mood ki ya kowe tok. Nek aku good mood. Kak Isa, Anu good mood. lah yang apa mergane? Hah? Bad mood ki nek bad ka aku ra paham. Kasur, bed ki kasur. Oh kasur. Mood dadi ngemut kasur. Lah tenane mabul-mabul kok kapuke Mas. Ya wis manut. Ngono bad. Set. Rina wanggit hati-hati. Ayo deh. Matur nuwun. Sing sabar narima. Oh. Ah. Alon-alon. Ya alon-alon. Ah. Ya gak usah bad mood pokoknya ya. Iya. Anu terangane wis dibukake. Apa Bad mood tegese? ora ngemut kasur ya Mas. Oh, apa? Sedih. Oh sedih. Oh, terangane sedih kok ya. Bed kan buruk. BAD. Heeh. Mood ki suasana hati. Terus? Suasana hati yang sedang buruk. Oh. Agi ra seneng ngono lho, maksudnya Agi. Iki malah ora sanggup bahasa Inggris iki susah ngono ben ya, Cah. Wes. Bangane oleh ku mikir nganti mubeng. Ora apa-apa ya mentenarke apa saiki nganggo bahasa Inggris. Nah, anak zaman saiki kan ngono. Lah ya maklum beda generasine nek kene iki. Ke lagune sing dikersake karo Mbah Londo, Apa? Singing Bird. Apa kuwi? Singing bird. Kutut manggung. Kutut manggung. Oh. Singing bird. Kalian digawe bahasa Inggris. Oh, dadi bahasa Inggris ki tramene nek kata kerja ki gur tambahi ing kok ya. Lah. Sing ki lagu utawa song Sing. lagu nek singing dadi penyanyi. Penyanyi. Nek running ki saka tembung lari dadi berlari. Berlari. Ditambahi apa ing ki dadi bahasa Inggris kok ya. Iya. Terangane renang swimming. Terus makan eating, memotong Cutting. wadah sego. Cedhik. Ayo cedhik. Sendrelan kacamata. Kuping. Kuping. Ora patek waras. Ki Sinting. pinter. Wetenge blendruk. Bunting. Nah, lagi nih pinter. Wetenge loro. Ngidul kono golek obat cacing. Apa iki terusane? Alah. Ya ngidul kono golek obat cacing kan dadi bahasa Inggris. Nang Australia ngidul kono. Oh iya deh kudu golek. Kono seluar negeri. Iya wis luar negeri ngono. Iya. Wah, Mau Jan. apa ya? Apa mau? Kutut manggung. Kutut manggung. Ya, karo sing minangkani siapa bae tadi? Dikersake Mbak Niken kalian Bulia. Oh, ya karo Mbak Uut ya jenengan ya. Jenengan ya nampak. Iya. Nggih. Ya nek ngono Mbak Niken karo Bulia jumeneng wae ra Nggih, apa-apa. padha-padha ciri khasin duwe andeng-andeng. Heeh. Betul. Sing siji andeng-andenge ning dhuwur janggut, andeng-andeng ning dhuwur janggut saeso dipandeng saya kepencut. Oke. Andeng-andeng ana pipi.
Saya dipandeng, saya marake seneng neng ati. Iki sing angel. Terus bar kuwi andeng-andeng neng anding irung. Kuwi tunggale kukul. Saya dipandeng, saya marai bingung. Oh. Ayo disepati, Mas. Lah kok cepet medun to Bu nurung disepoti. Ya ngono, mboten napa-napa deng bulia. Iya. Oh kaya awakmu mau ya ngono. Iya, sepati, Mas. Selak kademen dadi ras. Iya. Ayo Mbak Niken. Alon-alon. Iya. Sugeng dalu Mas Gatot. Sugeng dalu Mbak Niken. Halo, Mbak Niken Bulia. Ale Bulia tetap semangat. Niki mau Bulia ki medun. Bu lah kok pun medun. Anu Mas, selak apa? Selak kademen. Selak kademen padahal nek medun ro kademen ku ora ana hubungane lho Mas. Lah malah Nek kademen ki nek selak kademen nggo jaket. Ah. Ngopo Bu? Kok medun? Selak sayah ning dhuwur kuwi medun. Nah. Lah nek ning dhuwur kan meneng bae. Nggih. Nek muter Sing ngomong sapa? Salah, Bu. malah nek nang isor meneng bae iki nek nang isor. So, Nek sing meneng bae iki sing nang isor. iki ora kena saru, ora pareng saru iki. Lah ora. mboten saru tegese jenan pirsani sing nonton Nah. ten ning isor meneng bae. Meneng bae. Sing do ning dhuwur obah-obah mergo Sing menghibur. abon, sing panjang. Lho, kuwi nek babakan badarke iki kula siap nggih tenang mawon. Sing maune melenceng dadi tak lurus gitu. Ah, Bulia monoton meneng wae. Ya ora ya iki lho obah iki lho. Golek ana nggon YouTube apa Google kuwi mau babakan meneng bae karo obah. Yo kan. Nggih, menika wonten pamundutan, Mbak Ut. Nggih, saking ketua Nggih, Pak Mbah Londo. Mbak Londo. Iki ki wiyagane iki jek do ngrembug ning isor meneng bae ket mulu ku. Nek badhe meneng mawon pancen ten ngandhap. Nah. Lah nek dhuwur tetep kudu obah. nggih. Kudu obah. Kudu aktif ya, Mas. Nabuhe iki kudu aktif. Nanti kok Gunung Merapi. Kaya Aktif. gunung berapi. Lah kok tak goleki tenan wi. Digoleki tenan ki lho. Obah dan diam ngono tulisannya. Engko metune ra nek obah medeni bocah. Ah iya singing Nggih, Mas berselendro. Ki singing bet. Mas Gatot niki Mas Londo nggih kula nek ngaturi Mas Londo. Nggih. Niki rumiyin kanca nalika rekaman rekaman wontenipun Buyati Pesek. Oh, nggih. Mau nggih. Prambanan berarti. Saking Prambanan nggih, Mbah Londo. Wah, Kepanggih wonten mriki. Alhamdulillah. Reuni ya Bulia ya. Reuni. Kowe Prambanan deket candi. Iya. Iya, Nggih monggo Mbak Niken rumiyin. Oh nggih, sing enom riyen nggih, Bu. Nggih pisan-pisan kok sing nom. urut. Pelok bareng mawon. Oh pelok barang. Yes. Sing nom sik, sing tuwa keri-keri ra apa-apa. Nggih. Bawa nganggo bawa apa gak? Ngangge bawa mboten? Nganggo Monggo, aja. monggo. Mak pakai aja. Tonjone nek nganggo bawa. Iya. Ki bahasa Indonesiane cucunya sudah. Eh? Wayahe wus ki bahasa Indonesiane cucunya sudah. Wayahe kok cucunya to, Mas? Sudah waktunya. Oh, wayah ki cucu. Lah wayah kuwi basa Jawa ya beda maknane. Oh, ngono to. Tak kira wayahe wus ki cucunya sudah. Nanti tinggal mbahnya. Sing akan lungguh sapa? Oh iya ding lali aku. Nggih Arep nang poin- dhuwur niku sayah niku lho Mas, kayak urus lunggah-lungguh. Arep inisiatife dhewe ora. Arep iki disewa yo ning aja nglungguh. Heeh. Dinciki men nggih. Heeh. Metongkrong. Loh.
repot-repot. Nggih, lah ngerti nek le ngendumi ngene iki kutut manggung mau gending pertama langsung kutut manggung wae, Mas. Lah iki kodene kutut manggung metu sego. Oh iya. Karo iwak ya, Mas? Heeh. Enak iwake ora? Oh ya ono iki. Dawal. Iya. Barku tutute Didelok. arasa Nih. Mas Gadot. Dalem. Aku ki sok arep madang ki wedi. Lah pripun? Mergo nek aku bar madang, Heeh. ki warekku kumat. Mesti lho kowe. Ah kita ya rak saya geseh to. Nek jenenge bar mangan iku ya wareg, Mas. Apa iya? Nggih, lah Dek, kok. iki aku sedih banget ya. Dadi nek bar madang warege kumat. Heeh. Aduh kepiye lek rak jelas Aku iki. nek bar madang ora wareg iki, Mas. Hah? Ngantuk. Kuwi sasmita kuwi Mas, hati-hati kuwi Mas. Iki penjebak kuwi Mas. Oh iya. Aku bar memangan ki kayak liar-liar. Iya toh? Iya kari kedap-kedip. Iya. Puni Nggih Pak Leres, tulisane bebek dadi isine bebek ki ampun dipadosi liyane nggih. Ngene iki. Iwak bebek. Ngene iki. Lah gene bebek. Lah yo karep kena tulisane bebek. Menika senis cat rice. Cat rice ki sego kucing. Sego kucing. Lah lucu-lucu to. Wih lah bebek. Lah padahal ngarepe sono tulisane lho. Bebek goreng. Kok yo sik ora percaya jek dibuka. Lah bebek sebule. Heeh, kuwi padha karo nika lho Mas. Wong keceran telek cecak. Heeh. Wis cetha mambu kok. Ngono kuwi lho tinggale ngono kuwi jane. Iya. Iya wis rasa mikir kerdusan kuwi nembang. Aku jalukno plastik, Mas. Nggo ngopo? Tak nggone bungkus. Nah iya. Ayo. Mas Gadot ki bingung, wis tingak-tinguk ki uman apa ora. Lah nggih, lajeng bungkuske Gatot niku. Oh, sing bungkuske. Tak bungkuske engko. Aja. Lah engko kirikku mangan apa? Lah dalah. Masa karo kirike kalih kula bot kirike to Mas. Weh, Iya. engko tak bagiane rica-ricane. Iya isine iki bebek ora sedo direbuk gak ayo. Sak wengi. Selak wengi. Neng plak. Wis percaya. Aja ganggu saiki iki men diterusno. Jan iki dadi kakul to, Mas. Nggih niku ampun nyawang Gatot. Tantene wong tuwa mun kagul gampang aten-atenane. Ampun do mangan lho kok ndak wareke kumat kaya Masda lho. Kayak aku ki nek ora madang, ki gejala ngelihku ya Kumat. kambuh lagi kok. Kula nek ora turu niku ya ngantuk kula jan kumat, Mas. Oh iya. Gur tunggale to niku. Tunggale padha-padha kentir. Ya. Selak bebekku adem, Mas. Tenang wae, engko dikempit ra ya anget bebeke. Anggung nyamah mana Selak bebekku bubuk. Manggung ya, Mas.
uti. Oh, kangkung ki nyeluki kakung. Ora. Oh. Ora ketekong ki. Oh, tak kira kung apa tak kira. Kong ki unine manuk mau lho, Mas. Weh. Manuk kok unine kong ki. Manuk apa ya, Kuwi sing manuk unine dijenggung. Manuk kutut ki mau lho. Oh, ya nek kutut iki padahal ora kung lho unine. Kebu, Bulia. Monggo Ibu. Mangga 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 Ki men pulen dikepeti. mangga mangga Kepeti ben pulen jare. mangga mangga ala mangga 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 Dikepeti iki ben adem. Ben pulen, ben Oh, pulen. ben pulen. Pulen. Dikepeti nek nggon aku mah panas ya, Mas. Lah ngapa? Sate Sate to. dikepeti malah lah, panas. nuwun sewu bakul sate ki rumangsaku yo nalare ora dienggo lho. Lah kok ora? Ha sing sumuk bakule sing dikipasi satene kok. Oh iya iya. Aku dune kan yo kipas-kipas dhewe. Heeh. Malah Lah sing didol iku satene masalah niku. Ora kayak bakul sego goreng kae. Betul. Nek umume wong dodol liyane sego goreng lho. Heeh. Kuwi bekerja demi sesuap nasi. Nek sego goreng Lah sego goreng kae ngopo kok segone malah didolne? Kayak bekerja demi apa? oh iya iya. Demi keluarga ngono lho. Bro. Wis dadi sego kok digoreng ya to. Heeh. Oh iya ya. Nah. Oh lah kae wis dadi wedang kok digodhog barang ya Mas. Ya iki. Kuwi jenenge variasi. Oh, nganti kok sepeda motor variasi. Ben ora gitu-gitu aja. Oh iya. Hmm. Bahaya iki, bahaya. Engko tak tetep tak truk karo panjak iki. Iki ya the master of The master of nek arep pengen iso pinter sesuk lungguhe jejer niken terus ya. Nah. Weh aja. Midanget Mbak Ut. Kaku. Apa tadi? Bebek. Pinarak apa midanget? Midanget Oh iya. Midangeti kang Ya Ut. Mitra kami Bareng yuk. Siji, loro, telu. papat. Sugeng rawuhipun Mas Londo. Geng. Eja, kudu terus. Iya. Pak mantos. Woi. Apa? Omben. Arep omben, arep gaple karepmu. Aku santai wae, sak gelem sak kancane aku wae.
Iki omben to lempung. Aku omben po gaple ya. Tak kulino ketok. Piye, Ndrong? Sapa? Apa, Mas? Kae gore entuk foto bebek. Untuk ayat. Omben omben Omben. omben Omben. omben non Ya. manuk iku tot Wah, lolo. omben omben Berarti ombeni njuk dipakani ya, Mas. Oh iya. Iya, sekarang barak dipakani saiki diombeni ya keneng. Ayo, aku ndek manuk to, Mbak. Heeh. Neng omah, mung siji neng omah lho neng omah. Heeh. Lah tak tukoke pakan sing rega 3.000 malah mutah-mutah. Ora susu ya. Lah apa pakane iki? Hah? Kok mutah-mutahi? Mbok nek merek iki apik. Masalahe manuke sik. Hah? Nek aja salahke pakane, sing dimasalahke manuke sik. Oh, Manuke manuk apa sik? Ngoten. Mbok ireng ae kok. Ireng ki apa ya? Gagak. Apa anu? Gagak gek dipakane ora nek pakan manuk sing rega 3.000 ki. Mas Gatot iki manuk pleci. Oh. Iya. Pleci reneng sing ireng, Bu. Ana manuke Mas Dawi pleci. Oh. Oh sing ning pojokan nika. Wah, aku kok kuat tuku pleci cah. Pleci cemani Mas. dadi Oh, ireng. pleci cemani ya, Mbok. Ah, Mbok yo ngomong ngono-ngono, aku ki yo meng le ngeki dulur kowe iki. Iso apa enenge pleci rupane ireng ki. Pakane apa ya Mas kok iso mutah ya Mas? Lah kuwi lho masalahe. Malah Pakani bebek goreng. Ya ora doyan ya nek manuk nek bebek.